Banyak lagi dah. Wah, saya mau koyak juga. Wih, bahaya tuh. Betul. Oh my god.
project Esmon Sunway. Di Tengkrat. Woi, sing di kae. Ya. Lho sing kene. Iki aku pernah supply kene iki lho. Ndi? Iya, Pur. Iya, heeh. Bopat. Biyen supply bopel. Wis 2 tahun biyen, tapi isi ngono wae lho. Iki rung kene iki lho.
malam nih. Aduh. Naik cab satu malam.